Sugeng rawuh para siswa. Mugi-mugi kita tansah pinaringan kesehatan, lan tetep semangat meluni PJJ. Saderenge kalian nyimak video niki, pastikan kalian sampun nyimak video minggu wingi. Wonten teng video niki, dewek arep sinau materi, sinopsis cerita rakyat. Opo kuwi sinopsis? Sinopsis yaiku ringkesan sawijining cerita. Ringkesan cerita rakyat yaiku nyekakake cerita kanthi tetep migatekake unsur-unsur intrinsik cerita kasebut. Ancasing sinopsis yaiku menehi gambaran ringkesan ngenani cerita. Pripun carane nggawe sinopsis? Sajroning sinopsis kaendahan gaya basa, ilustrasi, lan penjelasan-penjelasan diilangake. Nanging tetep gumatok marang isi lan gagasan umum pangripta. Carane gawe sinopsis yaiku kudu gatekake urut-urutan kang runtut. Urut-urutane gawe sinopsis diantarane: moco naskah asli kanggo nggolek gagasan umum me penganggit, nyatet gagasan utama kang penting, ngerantam maneh gagasan utama dadi paragraf. Dialog lan monolog cukup ditulis isi utawa garis utamane. Sinopsis ora kena owah saka lakune cerita asli. Cekap semanten video pembelajaran niki, mugi-mugi saged dipahami.